Wah, wis padha wae no. Oh, ayo saiki gandrung. Perkara umur jangan menjadi masalah. Saiki anu karon sik dianggep niki sak umuran. Saiki wong tuwa mau ya akeh. Ayo, ayo. Ayo. Pamintaku. Nah, gandrungen niken. Ayo. Alah, malah kayak wong tipes. Sing gagah. Kaya mantene perkasa kok. Iki yo kleru meneh. Kaya mantene lanang iki lho sing gagah lho. Ndi mantene lanang, Mas? Lha kok Mas Riki ning kono kene. Pam di ya. Ijin, Pak. Pamit